hamirsani. Nuhun kala nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuhun.
Anenggih ingkang mapan aning pucuking Gunung Tidar. Gunung Tidar yekti dumunung aneng tengahing tanah Jawa. Papan ingkang adhem weh prabawa ayem lan tentrem. Dasare tetanduran ijo royo-royo tuhu asri hanglam-lami gawe sengsem sapa wae ingkang samya tuminggal. Rama kalamunta ing Gunung Tidar hanane amung bagya mulya labet kaprebawan lenggahira sang pamong tanah Jawa nenggih Kyai Semar Badranaya. Yori sang Ismaya Nayantaka Buga Sampir ya sang Asmara Santa. Kyai Semar kang satuhu sengsem marang barang kang samar. Data namung tata lair parandene landheping rasa batin ingkang tansah den persudi. Wansyawan tansah makarya ngulir budi ngulur nalar wanci dalu tansah narbuka leladi mring para kawula nganti ndungkap paraesuk datan kantun genya tansah ngubengi papan panembah ing Gunung Tidar kinarya nyambung rasa mring Gusti ingkang Maha Nasa. Anggrepara ganing gunung sapa antuk wahyuning Allah ya tumilah mangolah ngelmu bangkit
bangkit mikat reh mangukut kukutaning jiwangga kang mangkono patut sinebut wong sepuh lire sepuh sapi awas roroning atunggil bocah bajang giring angin megegek ugek sadulita melai-lai ndak sawang ingkang prapta aning Gunung Tidar iki pendhita ing pertapan Kendali Sada biyen senopati tumraping Sri Rama Wijaya Senggana ya Anoman padha winantu Basuki anggenmu prapta Maruti nun inggih Kyai Semar awit saking berkah pangestu paduka wilujeng niskala niring sambikala anggen kula sowan mboten langkung sembah pangabekti tandha pengaji-aji mawantu-wantu kunjuk wonten sahandhap pepada paduka Kyai Ismaya iya Anoman ndak tampa gawe bombong ing rasa ora liwat mara gage diprayogakne anggonmu lungguh lan sakwuse kowe satata anggene pinarak aku bakal njaluk katrangan sing gumathok tek nganti kowe keraya-raya munggah aning Gunung Tidar nyusul marang Semar ingkang dedhepok ana ing kene ana apa Anoman mara gage Wedarna kang kanthi tetela inggih Kyai yektosipun waleh-waleh menapa manut kabar ingkang sampun sumebar pawarta ingkang sampun rata bilih paduka jengkar saking dusun Klampis Ireng lajeng lenggah wonten ing pucuking Gunung Tidar pramila saking menika daya-daya kula sumusul wonten ing mriki yektosipun tuwuh tandha pitaken saklebeting manah kula kok paduka lenggah wonten mriki menika wonten wigatos menapa Kyai Semar wis mestine pantese padha
nyanglunging kadung malengkung lir kaoresan apa to sebabe Semar jengkar saka ing Klampis Ireng banjur saiki mapan ana ing Gunung Tidar. Mara gage sawangen sadurunge Semar ki neng kene papan iki sepi sepah samun. Ya. Gunung Tidar iki ora ana wong sing wani njamah. Ning bareng aku mapan ana ing kene ripalungguhan iki akeh para kawula sing padha tumplek-blek kumpul manunggal rasa manunggal cipta nggolongake kang dadi gegayuhane anggene nindakake puji dzikir ngucapake kidung suci lan mantra rahayu ngagungake asmane pangeran. Lah apa to sebabe kok Semar ripalungguhan iki mapan ana ing kene merga Semar bakale mbangun kayangan, Mas. Permara rek manguswa myong hambrangeng kadhi karunaning kaswase haneng marga mamala agung Aduh Kyai Semar malah saya kodeng raosing manah kula saya bingung raosing Hanuman sak sampunipun kula mireng bilih jengandika mapan wonten ing Gunung Tidar mriki badhe ambangun kayangan. Ngertenono ya, Man. Sejatine Gunung Tidar iki nggembol sejarah gedhe. Gunung Tidar iki ngemu sejarah sing kudune dieling-eling karo wong sak tanah Jawa. Mula bukane tumangkaring agama kang pungkasan kuwi mbiyen ya kawiwitan saka ing Gunung Tidar. Nalika papan kene kerawuhan piyayi saka ing Rum utawa tanah Busroh ya kuwi Sayyid Samsudin Al-Bakir utawa kondange Sang Syekh Subakir. Yen kowe ora ngerti mara gage gatekno tak critani. Lelakone nalika Ismaya mbiyen ketemu kelawan Syekh Subakir, muga-muga crita iki bisa kanggo kaca Brenggala ya, Man.
Kasar kakak sebateng nabila
sing nyeleneh Nyolowati. Nitik sandangane dudu wong tanah Jawa. Wani nyaket nyedak karo Kyai Ismaya Kyai Semar. Janji kowe ngganggu kamardikan lan tentreme wong tanah Jawa. Iki kala sambigana sing ra bakal nrimake. Menika wonten piyayi ingkang rawuh wonten ing Gunung Tidar mriki. Kalilan kula pun Semar inggih Ismaya nderek tepang gladi wanuh ndika menika sinten Kisana? Inggih. Kyai Semar dipun tepangaken kula saking Laladan Tanah Busroh utawi Negari Ngerum. Negari Ngerum menika pundi? Negari Ngerum menika wonten sakleripun Tanah Suci. Dene nami kula pun Sayyid Samsudin Al-Bakir utawi kaprahipun sinebut Syekh Subakir. Lajeng tebih saking Tanah Busroh ndika kraya-raya rawuh wonten ing mriki niku wonten wigatos menapa, Syekh? Nuwun sewu. Blaka Suta kemawon. Kula rumaos marem ningali kawontenaning tanah Jawi. Hawanipun ingkang adhem, buminipun ingkang subur, tanduran ingkang ijo royo-royo, toya ingkang bening lan tirah-tirah, dereng gunung geni ingkang muntahaken lahar nanging boten dados bencana, malah wedi
lan watu ingkang medal saking waduking gunung dados kanugrahan tumraping agesang. Nah, bab menika benten sanget kalian wewengkon kuling tanah busroh ingkang buminipun cengkar, langka toya, hawanipun panas, rekaos pados sandang tedha. Mila menggaing petang kula beja bejane menungsa menika menawi dipun titahaken kalian Gusti mapan wonten ing tanah Jawi mriki Kyai Semar. Inggih. Inggih, leres leres. Mila rinten dalu para kawula ing Gunung Tidar tansah kula dherekaken ngaturaken panuwun sarta manembah dumateng Gusti ingkang Maha Agung awit kemirahan kanugrahan ingkang sampun dipun paringaken. Inggih Ki. Malah nuwun sewu. Wonten bab ingkang saya andadosaken kagiyating manah kula. Ing wewengkon mriki antawisipun manungsa kaliyan bangsane Gandharwa saged manunggal dados setunggal tur kawis tingal nengenaken dumateng kerukunan. Menika elok sanget. Tegesipun sedaya makhluk ing Gusti menika pancen kedahipun samat sinamadan daya dinayan sarta ngagungaken rasa tresna asih dumateng sedaya para makhluk. Inggih. Pancen kados mekaten budayanipun tiyang Jawi lan bab menika sampun lumampah sawetawis dangu. Sakmangke nuwun sewu, kalilan kula nyuwun dawuh. Ndika tebih saking negari Ngerum jengandika rawuh wonten ing Gunung Tidar mriki kejawi nyambung raos pas derekan menapa wonten wigatos sanes Kyai, nuwun sewu. Yektosipun malih-malih menapa? Kula ngambah wonten ing tanah Jawi jumujug wonten ing Gunung Tidar menika mundi dawuhipun Kanjeng Sultan Al-Gabah ing Rum supados nyebaraken agami Islam ing tanah Jawi. Mangke rumiyin. Mangke rumiyin. Menapa sebabipun kok agami sampeyan badhe mangsebarke teng mriki? Mongko tiyang mriki sampun anggadhahi tata cara manembah piyambak, sampun gadah agama piyambak. Wong Jawa niku duwe agama sing diarani agama kapitayan. Trupyas kuyung mulat sekar gandhanyarum angrucipna Allah nuwun sewu Kyai Semar menapa kula dipun keparengaken nyuwun dawuh bab agami tanah Jawi nenggih agami kapitayan menika agami ingkang kados pundi lan cara carane sembahyang kados pundi kula nyuwun katerangan. Wong Jawa niku sampun gadah agama kapitayan lan tata cara manembah mring Gusti. Menapa to sebabipun agami mriki sinebut kapitayan karana ingkang dipun bekteni ingkang dipun sembah nenggih Sang Hyang Toya ingkang tuhutan kena kinaya ngapa. Nah, dene papan sembahyangipun tiyang mriki menika naminipun sanggar. Naminipun sanggar. Ewadene cacakane sembahyang utawi ibadah menika dipun pirang dados gangsal. Ingkang sepisan nenggih
tulajeg tegesipun ngadeg utawi jumeneng kanthi tangan diunggahake lan ngrawuhake Sang Hyang Taya utawi Pangeran wonten ing rasa pangrasane menungsa. Angka kalih naminipun Swadikep. Sakwuse Pangeran tetunggalan wonten ing ati, banjur tangan loro dipapanake wonten ing dada. Angka 3 nenggih tungkul, tegesipun bungkuk nyawang wonten ing bumi. Angka 4 tulampak, tegesipun lungguh timpuh. Angka 5 ingkang pungkasan nenggih tondhem, patrape sujud kaya bayi ingkang wonten kandhutane ibu kanthi nemplekaken bathuk wonten ing bumi niku cacakane sembahyang wong kapitayan. Waduh, Kyai. Raden Saidya tumandang mung lempung bang kang kinarya matri jeng Sunan Ibrahim Agum Kyai Semar. Babar pisan kula mboten ndugomana. Jebul tiyang Jawi sampun ngidap-ngidapi. Ing atasipun pulo mriki tebih saking tanah Arab. Parandene tata carane sembahyang luhur lan sae kados mekaten. Kyai, sisan damel kula aturaken bilih nuwun sewu. Tata caranipun ngibadah agami pungkasan lan agami kapitayan. Agami Islam kalian agaminipun tiyang Jawi menika meh sami. Ingkang paduka dawuhaken tulajeg niku yen Islam takbiratul ihram. Lajeng Swadikep tungkul niku tegesipun rukuk, tulapak menika lungguh ing antarane sujud. Tondhem niku sami kalian sujud. Tegesipun Islam kalian agama Jawa menika kaya tumbu sing entuk tutup sampun gathuk lan matuk. Sambe kono, aja sambe kono. Mangkahanggrus sasumbar lindu katara bumi kunjing kumaludha kuntur kato Subakir yen pengen dawa umurmu kowe mulya ning bumi klairamu. Aja ngusik katentremane wong Gunung Tidar kene.
Mangke rumiyin jengandika menika sinten? Lek nomripatmu jerengen gobokmu. Aku Gendruwo utawa Gandarwa sing wasani Gunung Tidar kene. Jenengku Kala Sekti ya Ki Sambegana. Lan kowe tak kandhani Bakir. Tanah Jawa kene wis dadi papan dununge para Gendruwo wiwit Namakuna. Saben gunung wis ana sing wasani ya kuwi ratune Gandarwa. Gunung Tidar kene sing ngratoni aku Kala Sekti ya Sambegana. Gunung Sindara sing wasani Ki Maduretna. Gunung Sumbing Ki Jalalela. Gunung Ngungkrungan Ki Sidamukti. Gunung Merbabu Ki Trapa, Gunung Kumbang Ki Bangsan, Gunung Kendeng Ki Aji Dipa, Gunung Merapi Ki Sapu Jagat, Gunung Lawu Kyai Jalak, Gunung Kelut Ki Lembusura. Mula yen kowe sembrono ana tanah Jawa bakale kuwirangan. Duh, Kyai Kala Sekti. Nyuwun pangapunten, kapendheta jantung kula babar pisan boten wonten ceceking manah ngganggu damel katentemanipun tiyang Jawi. Kula namung badhe nderek srawung lan nyuwun palilah badhe nyebaraken agami pungkasan wonten ing mriki. Arep nyebarke agamamu. Pol-pole yen agamamu wis nyebar neng kene, iki mengko ora enek wong genduren, ora enek wong bersih desa, ora enek wong sing nanggap kabudayan tan wurunga wong wayangan malih arang-arang. Sawangen. Neng kene iki sawangen. Tumplek-blek sing nonton pirang-pirang ning sing nanggap taun iki malih arang-arang ngerti ta. Ing atase rega apa wae mundhak, bensin mundhak, apa-apa mundhak, rega dalang malah anjlok rumasak. Kowe engko yen nyebarke agamamu tan wurunga wong tanah Jawa bingung golek sandang pangan kelangan jati diri. Nanging anggen kula sowan mriki yektosipun badhe nyuwun dawuh kalian tetungguling piyayi ingkang lenggah wonten mriki nenggih Kyai Semar Badranaya. Ora perlu kowe nekat nanging dereng marem menawi kula dereng pikantuk dawuh saking Kyai Ismaya njaluk dawa umurmu.
Mangandur lakuning angin gugur agrane ngarga kura gurnita reh kagiri-giri kacarita kaya mangkono sanadyan kalindhih ing yudha nenggih sangseh Subakit parandene kawis tingal mesem jroning Wardaya mangkono ana murup ingkang mapan wonten ing asta nenggih wujuding watu timpuru sinebul mawi donga sekti den bandhemake dhumateng Ki Kala Sekti ya Ki Sambegana ambyar dadi lebu
iku amuk sawiji kang nyukupi kebutuhan sayekti tanpa putra uga tanpin mutraake ora ana sawiji kang madani nyuwun pangapunten menawi Gandharwa Sambigana ngganggu dumateng Dika Syekh Subakir. Nggih Kyai. Mboten dados menapa malah kula ingkang nyuwun pangapunten. Kula mboten jarak, kula mboten sengaja satemah Sambigana kala wau lebur dados awu. Nggih ngoten niku yen gendruwo niku. Yen sore kaya yak-yak raru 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 raru. Ning anggere bar jam 1 bengi tilem niku mangke. Nggih. Melek-melek wis ngarepne kenthong subuh bar niku rayan teng WC. Lah niku Gandharwa iki ngoten niku. Sing badhe mangsebar teng mriki agami napa? Agami Islam. Islam menika tegesipun kados pundi? Nuwun sewu. Islam menika tegesipun taat, tunduk lan pasrah sumarah dumateng Gusti Allah. Islam tegesipun tentrem lan sedaya umat kedah ngreksa dumateng katentreman boten namung tentreming pribadi nanging ugi tentreming sedaya makhluk. Tentrem lahir lan batin, tentrem donya ngantos akhir. Islam menika kanugrahan utawa pengayoman saka Gusti kangge keslametane sedaya makhluk lan alam saisinipun. Islam menika maknanipun wangsulipun titah wonten ngarsanipun Gusti Allah. Islam menika saripatinipun sanes kawruh lan ngelmu mila kala mangsa Islam menika angel dipun nalar. Karana Islam menika ukuranipun rasa pangrasa, kapercayan lan tresna asih marang Gusti sarta alam saisinipun. Mila saben-saben maos weda suci mesti kawiwitan anyebut asmane Gusti ingkang Maha Welas lan Asih. Tegesipun menungsa yen kepingin bisa manunggal tetunggalan kalian Gusti Allah kanthi leres lan sampurna syaratipun kedah ngrembakakaken sifat welas asih dumateng sinten kemawon lan menapa kemawon. Nggih, Syekh Subakir nggih. Kula tampi kanthi ikhlas legawaning manah yen agami sampeyan badhe mangsebarke teng tanah Jawi monggo-monggo kemawon ning wonten syaratipun. Syaratipun menapa Kyai Semar? Syaratipun menika wonten kalih. Sepisan aja meksa rasane wong Jawa lan aja nggunakake kekerasan karo wong Jawa. Angka loro aja ngelek-elek lan ngowahi tatanan adat budaya
budaya sing wis ana, merga budaya lan tradisi kuwi uga kanugrahane Gusti supaya uripe menungsa guyub rukun lan weruh karo jati diri. Sampeyan saguh napa mboten syarate ngoten niku? Kula sagah. Nah, sineksen jagat saikine. Gandeng sampun wonten gathuk ing Rembag antawisipun kula kaliyan danyanging tanah Jawi Kyai Badranaya. Kalilan kangge srana kawilujenganipun tiyang Jawi, kula badhe mendhem watu timpuru lan ugi tombak Kyai Sepanjang utawi tombak Kyai Panjang mapan wonten tengahing tanah Jawi nenggih pucuking Gunung Tidar mriki. Monggo mang tindake. Saklajengipun menapa malih, Syekh? Nuwun sewu. Saklajengipun kula badhe numbali tanah Jawi. Supados tebih saking Sambikala, kula badhe numbali kanthi awujud duk alang-alang andong kalian sarem. Mugi-mugi saged barik mapan wonten ing tanah Jawi. Nuwun sewu, Syekh Subakir. Sasampunipun dika mendhem watu timpuru lan nancepaken tombak Kyai Sepanjang. Lajeng numbali kanthi duk alang-alang andong kalian sarem. Menika maknanipun kados pundi? Inggih. Nuwun sewu. Duk alang-alang andong kalian sarem menika mujudaken panggayuh utawi pandonga. Duk tegesipun wektu, alang-alang tegesipun alangan. Andong tegese andonga, sarem tegesipun marem. Dene donganipun duk ana alangan andonga supaya atimu marem lan ayem.
kuwi lelakon gedhe sejarah suci antarane Semar karo Sang Subagir magepokan kelawan tumangkari agama pungkasan nganti bisa dadi srana rahayune tanah Jawi nganti saiki Anoman. Aduh, Yai. Babar pisan kula mboten nduga mono. Bilih papan menika papan ingkang luhur, papan ingkang suci. Mila menawi ndika badhe mbangun kayangan wonten mriki. Mugi wonten keparinging penggalih kula badhe nderek uyung-uyung anyeng uyung tetep kula badhe nderekaken dhumateng paduka Sang Pamong sejati ya. Matur nuwun pancen kaya ngono. Sampun prapeng witing nata sari mat menandhang ati inga langit kelap-kelap kantong lerake ingkang ingalih warantena becik besok mendemo baris kang prayitna nyema saranta wong ing dwara pati tinumpes panik wawak Pandhawa ora wurung dadi mungsuh ora wurung dadi mungsuh menawi mboten lepat ingkang dados pamawas kula ingkang rawuh wonten ing Gunung Tidar menika pepatih Ngastina saking Plasa Jenar Raden Patih Harya Sengkuni. Sarawuh ndika kula ngaturaken pambagi panakrami kunjuk Raden. Iya. Kyai Semar ndak tampa gawe bombong ing rasa ora liwat pangestu Kumara Gage Tampanana. Kainggih Gurawalan anggen kula mundi mugi andadosaken jimat. Ndara Kartamarma dipun prayogakaken anggenipun pinarak lho. Iya, Kyai Semar ora kurang prayoga anggen kuprapta. Kok janur gunung kadengaren ndika rawuh wonten ing Gunung Tidar manggi dumateng kula Semar. Wonten menapa Raden Patih? Kyai Semar. Wose wigati ngene ya, Kyai. Aku mundi dawuh pangandikane Ratu Ngastina ya kuwi anggir anak Prabu Duryudana. Gandeng Gunung Tidar iki papan ingkang subur, papan ingkang indah, papan ingkang nengsemake dasare hawane adem weh prabawa tentrem. Keparengi anak Prabu Duryudana ing Gunung Tidar kene bakal didadekake papan pariwisata kanggo srana panglipur diri tumrape para kawula sing sumpek rasane sing kebidung kang dadi pikirane mengko kanggo nginggar-inggar manah nginggar-inggar karo pikiran ya kuwi lerem
nginep mapan ana ing Gunung Tidar. Dadi papan kene bakal dibangun papan palerman, papan pariwisata lan apa wae kanggo srana nglipur rasane para kawula. Nuwun sewu mangke rumiyin nggih. Sepisan Gunung Tidar mriki sanes kabawah kaprintah negari Ngastina niku pisan. Angka kalih sampun marambah makaping-kaping para-para tiyang Ngastina niku anggenipun serakah dakah-dakah bola-bali mung ngrusak alam, bola-bali mung mulasara bumi kanggo mareme para penggedhe Ngastina. Nuwun sewu. Mila mboten aneh, mboten mokal ing jagat mriki akeh bencana, lindhu prakempa banjir bandhang lan ugi wujudipun alas ingkang kobar kawlagar merga ya saka pakartine menungsa sing ora gelem ngopeni lan nglestantunaken alam ingkang endahipun kados mekaten. Kula kok mboten nolak niku mboten. Mboten kok kula mboten sarujuk kalian pamanggihipun Ratu Ngastina menika babar pisan mboten. Ning monggo to dipun penggalih. Jagat niki bumi niki nggo diayomi diopeni bareng-bareng. Sampeyan kudu eling. Sing jenenge bumi sing subur loh jinawi niki yektine dudu warisane mbah-mbahmu mbiyen ning niki titipane anak putu sing kudu direksa lestarine nganti kapan bae. Ing langit kelap katon lir kincanging alis trisang maweh gandrung sabarang kadolo cetha lamun ta kowe ora kena ginawe becik Semar kowe wegah nampa wewarah ora manut karo dawuhe Ratu Ngastina. Mongko anggenku teka mrene iki nganti prasata Kurawa lan aku diparingi Purbawasisa. Yen nganti kowe beguguk ngutawaton Gajah Lar Singa Barong ora gelem nglilakake bumi iki kanggo papan wisata lan kowe ora enggal lunga saka Gunung Tidar. Ora kok aku meden-medene iki ora. Ora nganti kentong subuh kelakon gilang-gilang kuandamu dudu arepe dhewe. Tujune kok enek Anoman. Lek Anoman ra mangkat terus sing mere terus sapa iki? Mergo aku apal karo watake Kurawa. Anggere nek papan sing apik, papan sing indah, bingungi lar didadekke papan wisata, tan wurunga Gunung Tidar kene arep dibangun warung cilik-cilik, sakjroning warung mesti dikeki jajan, bikang sing iso jigang, tahu sing iso guyu. Mongko papan kene papan planyan, papan maksiat wis akeh sing ditutup. Parandene kok kaya nggudhe guyangan arep diuripne neh karo Kurawa iki piye. Anoman tak ngewangi ndonga muga-muga sedya sing hayu manggih rahayu senggono. Mareka den prayitna semuri reke kopale Pilyoni kondoyoni
Thank